Durna lan Sengkuni teka kene diparingi Purbawasesa. Diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Duryudana. Yen nganti kowe ora gelem jengkar saka ing Karang Kadempel tumuju ana negara Ngastina ngayomi para warga Kurawa. Nuwun sewu, ora nganti kenthong subuh iki mengko Karang Kadempel bakal rata padha bumi. Ora patut babar pisan. Aku teko kene iki ora bakal jagoan karo kowe Bagong. Ning tekaku kene bakal rembugan karo Semar. Aku wakili ayahku Semar. Tak wakili dina iki. Aku anake lanang. Hah? Yen nganti ana apa-apane tumrap bapakku aku ngendak kapitunan. Yen nganti cilik loro gede mati bapakku, oh aku sing rugi. Hah? Tegese kowe tresna karo wong tuamu, bekti karo wong tuamu, kowe gelo, kowe bakal getun yen bapak mati. Mesti bakal getun. Mergo nganti saiki bapakku duwe utang aku 200 urung disaur ngerti ta? Ayo lunga. Yen ngono kowe ngejak geger. Geger ya wani padang, wani peteng, wani alus, wani kasar, wani arep santai-santaitan aku ya siap. Mati ya Bagong, aku ora wedi timbang ning omah ya dioyak-oyak kredite nyapul. Mudan wae. Yen ngono moro gage ayo metu njaba kowe. Megegek ugek-ugek sadulita lae. Layak to layak prenjak engganter jagone do tarung. Jebul rompok kula Karang Kadempel mriki kerawuhan satriya pebunjuling jagat pitataning para umat. Nuwun sewu Gus Ndara Arjuna, sarawuhmu wonten ing Karang Kadempel kula ngaturaken pambagi panakrami kunjuk wonten ngarsa paduka Ndara Janaka. Jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara Kyai Semar Hiyo banget panarimaku dening nganti semono sih kadarman lan pakurmatan ingkang ndok paringake marang aku. Dasare anggenku Prapta Wilujeng Niskala niring Sambikala bali ngatur Arjuna tansah nyuwun marang purbane Hyang Agung. Muga-muga Kyai Semar tansah ginanjar bagas waras. Inggih Den inggih. Matur nuwun mugi-mugi pandongamu bisa numusi. Leres sing dados dawuh Paduka Ndara Janaka. Umur kula ing sampun sementen kathahipun. Umur kula ing sampun sementen kathahipun. Baraan utawi pantaran kula menika sampun telas. Parandene dening pangeran kula tasih dipun paringi awak seger waras adih utawi tebih saking suker sakit. Kula wajib ngaturaken panuwun utawi syukur dumateng purbane Hyang Agung awit nikmat kesehatan yang sampun dipun paringaken dumateng kula. Kejawi saking menika menggaing Semar teng donya niku mboten wonten rasa marem, mboten wonten rasa mulya, mboten wonten kanikmatan lan kamulyan sing ngungkuli nikmate awak sing seger waras. Sakniki nuwun sewu, pedayapa duwe bondo tumpuk undung Sawayamba Tegale Jembar ning lamun to awake mboten nate ginanjar bagas waras lajeng benjang menapa ngraosaken nikmat lan mupangat. Dados kula wangsuli atur kula nikmat ingkang mboten wonten tandingin niku lamun to awake niku waras. Lah menika tandha lamun to Gusti menika sipatipun maha welas maha asih, dasaripun boten pilih kasih. Ora kok njur pangeran ki mung tresna karo bangsane wong sugih, njur gedhing karo wong miskin, tresna karo wong pangkat, njur ora gatekke karo wong mlarat. Niku mboten. Pangeran niku len tresnane kalih titahipun menika sampun adil. Urung karuan yang wong sugih niku mesti gandeng karo rasa seneng niku dereng kantenan, wong melarat mesti gandengane karo rasa susah niku dereng kantenan. Wong sugih sing nangis batine niku nggih kathah, wong melarat sing rina wengi kebake sengguyu niku nggih pirang-pirang. Nah
niku buktinipun lamun ta pangeran niku sipate maha adil, sing sugih ya ditresnani, sing miskin ya ditresnani. Niku padha. Yo. Malah kanggene Semar nuwun sewu. Nadyan ra duwe bondo, nadyan rupane ki ala, wujude ora mbejaji, nanging lamun tok atine niku resik, atine niku suci, seneng ibadah karo tangga apik, karo dulur niku becik, nadyan to uripe niku pas-pasan, ning sok-sok larang regane mergo atine niku resik. Nadyan to bandane pirang-pirang, praupane niku ganteng, awake niku gagah, ning lamun to hambeke jahil metakil dawen panasten meri pambegan, mboten duwe rasa panarima karo tangga gething, karo dulur ya jahil. Nadyan to sugih, raine ganteng, ning niki mangke ora bakal kajen, tegese regane niku murah. Mang titeni nggih, mang titeni napa kemawon niku yen manggone ana njaba, nyawange mung tata lair niku mesti murah, ewadene ingkang mapan ana ing jero kaya ati niku malah larang regane. Piye kok? Hah? Pendapatmu piye? Semar iki bener kowe. Pancen antarane njaba karo jero kuwi kanggoku ya bener Semar kuwi larang sing jero. Masa? Contone kaya nuwun sewu, Mas Gareng iki tangane tekle, sikile gejik, mripate kira. Nek gandeng dheweke iki wonge jujur lembah manah. Mula raneh ramoka dipercaya ning desane kono ya dadi lurah. Lah ngono kuwi. Mula gandeng atine resik, mula larang regane. Jero kuwi luwih larang tinimbang ning njaba. Bukti lamun to jero kuwi luwih larang, raga karo jiwa larang jiwane, bleger karo ati larang atine, ngono kuwi. Nuwun sewu Ndara Arjuna, sak rawuhipun wonten ing Karang Kadempel bekti kula kunjuk. Nala Gareng iki nggih ndak tampa gawe bombong ing rasa pangestu kumara gage tampanana Cakrawangsa. Nun inggih Kurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Sungkem kula kunjuk Ndara Dananjaya, ya Petruk wis ndak tampa gawe lega-legawaning rasa pangestu ku tampanana. Nggih Kurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Ndara Arjuna sami wilujeng rawuhipun. Ya Bagong kali saka bebaya. Nggih monggo dipun sekecakaken anggenipun pinarak. Ya matur nuwun. Pangrasa ora kurang prayoga anggenku sibu. Nuwun sewu Den. Janur gunung kadengaren dika kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel mongko adatipun menawi paduka badhe dawuh dumateng Panakawan cekap nimbali kula kemawon ingkang sowan dhateng Madukara. Ning samangke kok paduka kepareng nyarirani pribadi rawuh wonten ing mriki, syukur menawi namung mertinjo dumateng kahananipun Karang Kadempel. Ewadene menawi wonten bab wigati ingkang badhe kababar, kula nedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong rumentahing sabda tama paduka Ndara Janaka. Kyai Semar Badranaya, panggonku prapta ning klampis ireng kene sepisan tilik tata titi tentrem ingkang kagelar ana ing Karang Kadempel. Sanadyan desa iki adoh saka kerameyan, adoh saka kutha, mapan ana sak pucuking gunung, nanging angine ingkang seger, hawane ingkang adem, yekti mahanane jenjem ayem ingkang padha manggon ana ing kene. Ndak sawang para kawula padha guyub rukun samat sinamadan daya dinayan gotong royong satemah ambabar kasantosan lan kaendahan ana ing desamu kene Kyai. Arjuna percaya swasana ingkang becik kaya ngene iki merga saka pinter lan wasise Ki Lurah Semar anggone nata lan bangun lair batine para kawula ingkang mapan ana ing klampis ireng. Inggih, inggih. Ning kula mboten saged tumandang lan makarti menapa-menapa lamun ta mboten pikantuk sumbang surung saking para kawula dasih. Nggih. Lajeng
Kejaba saka kuwi Kakang, yektine anggengku prapta iki ana bab wigati ingkang bakal ndak sora widakake kelawan panjenengamu magepokan kelawan lelakonku dina iki. Lelakon ingkang kados pundi? Kiai wis marambah makaping-kaping aku lan para kadang Pandhawa miwah para putra-putra Pandhawa anggaduh nurbuating Gusti ingkang aran Wahyu. Wiwit saka Wahyu Purba sejati, Wahyu Purba kayun, Wahyu Toh Jali, Wahyu Widayat, Wahyu Topeng Waja, Wahyu Cakraningrat, Wahyu Senopati, Wahyu Cengkir Gading, Wahyu Jaya Abadi. Iya. Lan uga ingkang keri dhewe iki Wahyu Makutarama. Nanging nyatane para kawula tetep nandhang sangsaya, uripe rekoso, tindak cidra lan angkara murka tetep ngombro-ombro nderbolo. Banjur pedahi apa Pandhawa nampa nugraha wahyu yen negaraku tetep adoh saka kamulyan lan katentreman. Kyai begegek ugek-ugek sadulita nuwun sewu Den Ndarawarjuna. Monggo sakmangke kula dherekaken angglijah ngorak-arik wahyu niku janjane napa to? Angger wong syukuran, angger wong duwe gawe, desa sing anakake ya kuwi merti dusun, racake kok ngersake wahyu, janjane wahyu niku napa? Murugake babarno Kyai. Nah ngeten nun sewu. Wahyu niku sejatine woing pambudidaya. Woing pambudidaya ingkang tinuku sarana laku lahir lan batin. Lakuning lahir kanthi taberi poso, melek ngurang-ngurangi lan ngendhaleni rasa pengin. Dene lakune batin kejawi tuwajuh ing panembah, batine kudu resik, atine kudu suci, adoh saka rasa serik, anane amung asih lan tresna mring sesama sarta tebih saking rasa semungah sesungaran. Nuwun sewu. Wong golek wahyu niku pancen angel, ning sejatine luwih angel melih nggunakake wahyu mau men piguna tumrape wong liya lan uga awake dhewe. Dados tiyang golek wahyu niku bisa tumanja napa mboten mung gumantung rong perkara, nenggih niat kaliyan tekad. Ingkang sepisan niate golek wahyu niku kangge napa to? Yen mung kanggo mikolehake diri pribadi, kangge pameran men entuk pangalembana, niku wahyune muspra tanpa guna. Nggih. Mongko niate sing bener tumrap wong golek wahyu niku adoh saka rasa umuk lan nguntungake diri pribadi, nanging amung mligi nyeramakake uripe kanggo kamulyane bebrayan agung. Nah, angka kalih tekad. Sasampunipun niat lajeng tekad, racake wong niku yen bar entuk wahyu rumangsa wis rampung kewajibane mung kari seneng-seneng mulya lan wibawa. Mongko sejatine sasampunipun tiyang nampa wahyu niku tanggung jawabe malah abot, tanggel jawabipun malah awrat. Pripun carane wahyu kala wau saged dipun pisungsungaken marang bebrayan agung supaya kabeh para kawula ngrasake mulya lan tentrem lantaran wahyu kala wau. Nah, nuwun sewu. Nembe kemawon paduka lak angregem sarta anggaduh wahyu Makutarama ingkang jebul isine
Saripatine piwulang Hastabrata niku leres napa mboten nalika ndika munggah wonten pertapan Kutha Runggu ing Gunung Swelagiri? Iya Kyai, nalika semono lantaran Resi Kesawa Sidi aku bisa anggadha wahyu Makutha Rama ingkang isine piwulang pakem tumrape paugerane ratu ya kuwi Hastabrata. Nah, Hastabrata niku maknane pripun? Hastabrata iku laku 8 tumrap kautamaning ratu ingkang anulat lekase bumi, banyu, angin, geni, samudra, rembulan, srengenge apa dene lintang. Lajeng bumi watake jujur lan kuat nyangga jejiban ingkang abot. Geni watake wani mbesmi angkara murka. Banyu weh penguripan lan rasa tentrem. Angin bisa nyrambah ing sedengah papan tanpa mbedak-bedakake. Segara kuat madaya apa wae lan sugih pangapura. Rembulan weh kaendahan, srengenge weh daya pepadang mring sagung para titah ewadene lintang yektine dadi kiblat utawa panutaning bebrayan. Nah, lajeng kawruh Hastabrata wau namung manggegem piyambak napa badhe mangweratake mangsebarke dhateng sinten kemawon tiyang ingkang betahaken. Gandeng Hastabrata iki pakeme ratu, mula bakal ndak paringake marang anak putuku besok lamun to jumeneng dadi Narendra utawa dadi ratu. Nah, niki sampeyan sing kleru teng mriki niki. Kleruku mapan ana ngendi, salahku dumunung ana ngendi Kyai Semar Badranaya. Nah, nuwun sewu, nyuwun pangapunten. Sampun cetha menawi kanugrahan Makutha Rama niki mung kangge awak sampeyan dhewe lan keluargamu tok. Nuwun sewu, Gus. Hastabrata niku mboten namung pakeme wong sing arep dadi ratu ngratoni negara, nanging saged kangge pakem tumrap sedaya manungsa ingkang ngratoni kaliyan uripe dhewe-dhewe. Watak jujur mbesmi angkara murka weh penguripan nyrambah ing sedengah papan madhahi apa wae kanthi sugih pangapura seneng gawe rasa ingkang endah aweh pepadang lan dadi panutan sing becik niku mboten kedah dadi ratu ning kabeh menungsa yen pengin uripe tumata ya kudu nindakake pakem 8 nenggih pun Hastabrata kala wau. Yen kanugrahan niku mung kangge mulyane keluargamu lan tedhak turunmu tok, mang titeni wahyumu ora bakal bisa dadi berkah niki mangke. Kakang Semar kaya sinamber gelap jantungku bareng keprungu apa kang dadi dawuhmu. Yektine kabeh pangandikamu kuwi bener lan becik Arjuna pancen lagi kalimput. Mula kang mangkono sisan gawe supaya aku ora keblinger marang tumindak sing ora bener kowe tuturo. Sakuse aku nampa wahyu apa sing kudu ndak tindakake. Nuwun sewu ngeten nggih. Ampun takon kalih Semar ning mang takon kalih ati suci sampeyan. Ndika niku kalian Gusti pinaringan piranti ingkang genep. Niku mangginake cara lampu mangpanke aja mung takon terus kalih kula. Nggih. Yen sampeyan kepengin wening Kang Cipta, meleng Kang Panggraita, teng wingking mriku enten sanggar pamujan. Njajal mang takon kalih awak sampeyan dhewe sakwise entuk wahyu kudune piye men tentrem rasane. Dengaren kok tamuku ndlidir ora ana enteke. Malah sak mangke ingkang kepareng rawuh Brahmana ingkang sampun limpat seprapat tamat
mumpuni ngreh Agalembat. Bujangga kraton Ngastina pendhita saking Sukalima nenggih Sang Resi Druna. Nuwun sewu. Penemban Durna Sarawandika kula ngaturaken pambagi panakrami. Sembah pangabekti kula kunjuk wonten pepada paduka Sang Resi Druna. Welewetes walu gimbal manyar-manyar mregantil buntuti kisa, anding-anding ana mata yen dicuplak dadi mala. Iya. Semar Badranaya wis ndak tampa apa kang dadi sembahmu. Ya sing ngono kuwi sing bener. Yen karo pendhita kowe kudu ngaji-aji, kudu ngurmati, kudu sungkem, kudu nyembah ngono kuwi. Ora liwat pangestuku maragake tampanana Semar. Inggih, Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Dipate apa Kakang Durna? Krungu dhewe to. Semar yen petuk Durna nyembah. Iya ta ki mau nyembah ta bekti kula konjuk wonten pepada paduka. Pepada apa wi? Dengkul. Ngawur. Pada ki sikil. Dadi derajate Semar ki sak ngisore dlamaanku. Dadi bab kawruh Semar karo Durna ki isih akeh Durna. Sih dhuwur Durna kawruhe. Durna ki nuwun sewu karo Semar ki ngibarate sumur. Ngibarate sumur keduane iki jero Durna tinimbang Semar. Piye? Ngibarate sumur ing bab kawruh keduane isih jero Durna tinimbang Semar. Iya aku nekseni. Piye? Nekseni. Lah rak apa to? Pancen ngibarate sumur Durna karo Semar iki keduane jero Durna. Lah rak ngono. Ning nuwun sewu, ambak Semar kuwi ngibarate sumur kuwi cethek, ning nyatane banyune bening. Kocapo Kakang Durna ambak sumure kuwi jero ning nanggor watu wae. Enten apa niki? Nah, ngene. Ngene Semar ngene, nuwun sewu. Aku teko nang kene iki sejatine diutus karo sesembahku Narendra Ngastina ya kuwi Angger anak Prabu Duryudana. Setane ngene. Wis marambah makaping-kaping mawali-wali. Saben-saben ana nugraha ingkang tumurun nurbating Gusti ingkang mudhun wujude wahyu kok bola-bali sing nampa kok mesti yen ra Pandhawa anak-anak Pandhawa. Ora nate nadyan temung sepisan wae sing jenenge Kurawa ki nampa wahyu kuwi babar pisan ora nate. Bareng tak teliti kanthi permati tak itung kanthi genep, tak saring nganti lembut jebul menungsa urip ning donya ki mung gumantung srawunge kumpulane ki sapa. Jen kumpulane karo kiai ora ketang sithik ya mesti iso ngaji. Kumpulane karo wong sugih mesti ngerti karo ilmune wong sugih. Kumpul karo nuwun sewu kumpulane karo pejabat ra ketang sithik mesti ngerti karo tata negara. Mula kabeh mung gumantung kumpulane Gandheng Pandhawa rina wengi dikemuli karo sing jenenge Semar Badranaya. Mula ora neh ramu saben-saben nampa kanugrahan, saben-saben nampa wahyu mesti bisa kelakon. Beda karo Kurawa. Kumpulane Kurawa iki karo pamane sing jenenge Patih Harya Sengkuni. Nek ndi-ndi katokan cekak. Mongko aku isih kelingan karo Nun Sewu Sang Adipati Dastarata bapake para Kurawa iki mbiyen Sengkuni dipasrahi supaya nggluwentah kelawan si Parasata Kurawa isih bayi abang biyen. Mongko dadilan orane bocah kuwi lagu mantung ibarate kertas iki gumantung sing nulisi. Yen sing nulisi bener bakale anak kuwi ora keblinger, yen nulisi luput bakale anakku ya mawut, ngono. Gandheng kumpulane karo Sengkuni, mongko Kurawa ki anak ratu parandene ora wanuh karo kautaman, ora roh karo panembah, ora ngerti karo bebener, rina wengi mung dijak maksiat, tidak tumindak murka, deder marang dosa. Apa memper ing atase Kurawa isih nalika sampeyan isih sekolah, isih bocah, parandene karo Sengkuni saben malam Minggu digiring nang guyangan iki karepe piye ngono kuwi coba? Karo kowe barang. Aku mau nunut kae. Ora patut. Nah, iki ngene. Nuwun sewu. Kurawa ki kepengin kaya Pandhawa ora ketang siji utawa loro kepengin gaya wahyu, kepengin kasembatan anggadhun nurbating Gusti. Carane ora ana liya kejaba Semar Badranaya kowe tutura karo anak-anakku sata Kurawa. Carane tutur piye? Ora ketang sesasi rong sasi kowe tak boyong ning negara Ngastina. Kowe mapander ngelmu ingkang utama. Tata Prabu Jaka Pitana patone kowe gelem tindak ana negara Ngastina. Hewadene nun sewu. Kok kowe nganti mbeguguk nguthawaton Gajah Larsinga barong, ora gelem tindak ning negara Ngastina, ora gelem tak boyong marang Praja Ngastina.
Durna lan Sengkuni teka kene diparingi Purbawasesa. Diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Duryudana. Yen nganti kowe ora gelem jengkar saka ing Karang Kadempel tumuju ana negara Ngastina ngayomi para warga Kurawa. Nuwun sewu, ora nganti kenthong subuh iki mengko Karang Kadempel bakal rata padha bumi. Durna, apa kowe senengmu gawe kaget ngono? Wong nesu ngene iki, aku Blakasuta blakotang terus terang atiku tersinggung karo tembungmu. Hah? Lah kowe kepengin para Kurawa apik, pengin Kurawa dadi wong sing becik, ning ya gene mangkate kok tetep elek karepmu piye? Hah? Kowe teko kene remboyong karo kakekne Semar. Hah? Yen pengen Raja Brana derajat pangkat bakal dituruti. Ewadene kok tetep ra gelem diboyong ning Ngastina. Ndur klampis ireng kene iki arep kok rata padha bumi. Kowe lak muni ngono ta kowe? Ya apa? Heeh. Lah kuwi aku wis niteni marambah makaping-kaping ngendi nggon ngendi papan janjane klampis ireng mau ayem tentrem lho ora enek apa-apa ning bareng ketekan siji Durna loro Sengkuni kahanane dadi ruwet panas ini karepe piye. Hah? Aku wis niteni ora Ngastina ora Ngamarta ora Karang Kadempel waton ana Durna karo Sengkuni mesti ora bakal rukun. Hah? Orang Ngastina Ngamarta Karang Kadempel yen perlu ndurenan pisan waton nenek Sengkunine ora bakal iso rukun ngerti ta yen nganti sing jenenge Semar ra gelem apa diboyong nang negara Ngastina ora nganti kenthong dhuwur subuh ora nganti kenthong subuh kene arep rata padha bumi wis pokoke cekak cukupe wae lunga wis ra patut kowe iki racun kowe iki virus kowe Liyane jenengmu wae ra bejaje. Mongko asma ki Narya Japa, Durna, Dur ki Gara, Na ki Padang, Padange lek wis ngapusi wong. Piye kowe? Sengkuni, Seng ki ambu, Kuni ki entut. Ambune kaya entut mubal ning kathok, mongko kathoke cekak. Lambene Bagong. Ratu Gustimu ki ya ratu sing elek jenenge Duryudana. Dur ki Gara, Dana ki weweh. Jari arep menehi karo para kawula. Para kawula masyarakat kabeh, aja kuwatir. Sok watone kowe milih aku kelakon dadi pimpinan, mesti desamu tak aspal. Ning nyatane nganti saiki tetep kene dadi kali iki lho. Asem raimu no. Hah? Kartomarma ki apik. Apik ganti Kartosugemarma dhewe. Tegese sugih dipek dhewe. Ora gelem Danadriya, ora gelem sedekah, ora gelem infak lan sapiturute. Ya gelem nyili ning anake kelakuan napa ngono. Dirsasana. Durgara sasana nggone wong Gara. Durma gati, Durgara gati penting. Pentinge lek ngapusi wong. Aswatama anakku, komplite Aswa Suta Utama. Aswa ki jaran, Suta ki anak, Utama ki sing apik. Tegese anakmu pancen anak jaran sing apik. Mergo mboki ora kaya kurang wong iso musuh jaran iki lho. Rampemu sing lakoni wae trima kowe apa nyawang dalane kene-kene. Ora kene-kene kok sing banget ini kowe lho. Kowe teko kene ora diundang. Loro teko kene. Ngelok-ngelok ning ngancam ngincem. Rumangsamu ibaratnya kaya cacing tidak mogel. Aku orang sama apa wedi karo kowe. Aku teko kene ora mung wong loro ning nganti para Satakura jangkep sagamane. Aku ora wedi. Hah? Aku ora wedi. Kurawa sing cacahe 200. 100. Sanake kok. Teko kene ora gigrek ora wedi. Bagong sabar. Wes, aja sabar ngono kuwi. Kowe iki tak belani malah sabar.
nang ndi-ndi katuan cekak iki ora. Kok aku neh ngono ora. Sandalan jepit swalo. Kok ora. Wis saiki lunga kowe minggat to. Minggat to. Ora patut babar pisan. Aku teko kene iki ora bakal jagoan karo kowe Bagong. Ning tekaku kene bakal rembukan karo Semar. Aku wakili ayahku Semar. Tak wakili dina iki. Aku anake lanang. Hah? Yen nganti ana apa-apane tumrap bapakku aku ngendak kapitunan. Yen nganti cilik loro gede mati bapakku, aku sing rugi. Hah? Tegese kowe tresna karo wong tuamu, bekti karo wong tuamu, kowe gelo, kowe bakal getun yen bapak mati. Mesti bakal getun. Mergo nganti saiki bapakku duwe utang aku 200 urung disaur ngerti ta? Ayo lunga. Yen ngono kowe ngejak geger ya wani padang wani peteng wani alus wani kasar wani arep santai-santaitan aku ya siap. Mati ya Bagong aku ora wedi timbang ning omah ya dioyak-oyak kredite nyabul. Mudan wae wis. Yen ngono moro gake ayo metu ndapa kowe. Yen nyata prawira anak Semar sing ragil Digdaya Sekti Mandraguna, metu ndapa kowe. Gimana? Moro gake metu ndapa kowe. Kok iso metu njaba kaya ning kamar kos-kosan ae metu njaba ora. Kowe ora tanggung jawab kowe. Hah? Kowe wedi resiko kowe. Ora nek metu ya metu njaba lho. Lambemu sing ora-ora ngono. Bagong kowe mbok ngerti tata krama, ngerti udanegara. Aku ora duwe udanegara, ora ngerti sopan santun. Mergo diwarahi. Kowe ora ngerti karo kautaman kudune medhaya sing apik, sing becik ngono kuwi teko kene ngancam-ngincim karo sing di omah. Karepmu piye ngono kuwi? Lek kowe ngajeni karo aku yo ngajeni karo kowe. Yen tembungmu halus aku luwih halus iso. Nek yen kowe kasar aku nyantet kowe wani aku. Lah tak kepruk duren Petro apa piye? Sing teng cringi ka. Oh kulit tak keprukne kowe engko jerone tak pangan, ngerti ta? Aja murang tata Bagong. Iki urusanku karo Semar. Aku kandha mawali-wali Semar tak wakili no. Semar tak wakili. Yen pancen ngejak geger Kurawa kepiyakno kabeh. Hah? Tokno ning Karang Kadempel. Musuh Bagong ora bakal gigrek. Kene talan Patim ayo. Sapa sing dadi kandha wis jaluk radio kene. Sabar Bagong, sabar. Pangeran wis paring dawuh lumantar Weda Suci. Innallaha ma'asobirin. Paham mau? Artine apa? Sekali merdeka tetep merdeka. Ngawur ora. Wong sabar iki kekasihe pangeran, ya. Wani ya wani ning kudu ngangge pitung. Yen nganti tanpa pitung ibarate ula marani gepuk, kutuk marani susu. Sunduk susune disunduk. Keplak biasmu ora. Kowe tek wani kendel kaya ngono, ora bakal to pamane rame ndur jero Janaka ki ning jero terus. Mendhi makarti mendhi tumandang. Mergo Panakawan iki labuh karo ndur Janaka wiwit apa ki jenenge jaman semono isih rekoso mbiyen dhewe wis labuh. Ngerti yen Karang Kadempel diancam diincim karo para Kurawa, Ndara Janaka ora bakal mangku tangan. Pasrahke wae karo Ndara Juna. Panakawan mung kari nonton ngono, Pak. Aja nganti kehormatane wong Karang Kadempel dicek-cek karo wong mereka. Ketika ngangkang mepat sumber jati haram panasik kata-kata kajilat nadus luketan ulati
Kebolatengen perkara jaman Ramayana geger ngalengka karo Pancawati wis ditutup krekep. Ripalungguhan iki tumuju ana jaman anyar. Kowe aja ngaru biru, aja ganggu gawe. Mergo aku ora bakal golek sing jenenge Dewi Sinta. Dewi Sinta wis musna tanpa tilas Ripalungguhan iki. Nadyan kaya mangkono, kowe tetep ngumbar kamurkan deder marang dedusan. Mula kang mangkono aku sing tetep bakal ngetutke neng ndi paramu. Janji wira mlebu ning kuburamu meneh aja takon dosa, kelakon mati pindho. Aku arep bakal tumindak sagelemku dhewe, ora bakal ganggu karo kowe, ora ganggu karo wong Kendali Sada. Cekak cukupe bali ora ning kuburamu. Yen ra bali iki gateng dasmu. Lho kok ngono karo kowe?
Ayo Suramrata Jayamrata gerbuten aku Dasamuka wiwit kuncung nganti gelung biyen menungsa saiki wis dadi sukma nyatane ora nate we menang karo Anoman. Ayo sambata budi yo. Aduh Anoman, yen pancen kowe bakal mateni aku patenana men aku mati pindho. Nanging kowe kudu ngerti, upamane kowe nyikara nalika Dasamuka isih dadi menungsa dadi ratu Ngalengka mbiyen kitrep. Merga tumindakku angkara murka anggenku ngumbar karo nafsuku dadine morak-marik nalika semana. Nanging sawangen ripalungguhan iki Dasamuka wis dudu menungsa nanging aku dadi sukma. Akeh sing ngarani jare aku iki iblis. Iblis kuwi wit kuncung nganti gelung kodrate pancen ganggu gawe kelawan menungsa dikanthi tumuju marang dalan ingkang nista lan deder marang dosa. Kuwi pancen wis dadi kewajiban iblis merga kuwi perintahe pengiran. Ning yo kene kowe ganggu gawe kelawan aku anggenku nggodha karo menungsa mongko wis dadi sumpahe Dasamuka. Sing kena tak godha ya tak godha ewadene sing tabri ing panembah kenceng ing pangibadah karo tangga apik karo dulur rukun ora bakal tak ganggu gawe. Yen nganti ning donya ora ana menungsa sing godha kaya Dasamuka kene iki menungsa ora bakal saya kandel imane, ora bakal ana ujian kanggo ndewasake kapribadene menungsa. Ning jogene wujudku kodratku wis dadi iblis isih kok sikara kaya ngono kuwi. Yen pancen kowe iso mateni aku pindho aku patenana tak leren anggenku dadi iblis. Alame wis ganti. Lan kowe percaya pangeran ki nitake makhluk ingkang awujud apa wae iki mesti ana guna pedahe. Tanpa beda karo Dasamuka iki ya kanthi aku dadi iblis aku duwe kewajiban ngoro-godha menungsa supaya menungsa luwih santosa kapribadene. Aja kok mung Dasamuka nadyanto suket godhong kae isih ditresnani karo sing gawe urip tanpa beda kawan suket kae urip mepet karo lemah yen perlu didak-idak karo menungsa ning nyatane isih diparingi urip karo pangeran. Buktine saben esuk mesti disirami nganggo embun karo Gusti. Yen pancen sukmaku isih ngambara kaya ngene mbok menawa karo Gusti aku isih digunakake kanggo ndewasakake imane menungsa. Lan wis dadi sumpahe Dasamuka. Aku ora arep meksa. Sing kena tak godha ya tak godha ewadene sing kandeling panembah teko ning pangibadah cedhak karo pangerane. Aku ya ora bakal meksa merga kae pancen wong apik. Anoman, mbok menawa aku kudu dadi iblis ngene iki ngunduh karmaku. Aku ndodho aku ngrumangsani nalika dadi ratu Ngalengka mbiyen serakah ngumbar kamurkan dadi ratu ing pakartine kaya jajilanat. Saiki bareng sukma dadine kaya ngene. Papanku sasar susur raruh sing tak tujuanane mung peteng dedeg. Aku pengen nebus dosa men sukmaku bisa besok itu tunggalan karo pangeran. Mergo aku ki duwe rasa pangrasa tanpa beda kowe Anoman. Anak-anakku para Sata Kurawa mligine kowe Kartamarma kelawan Swatama.
Inggih wonten timbalan ingkang dawuh paman, wonten timbalan ingkang dawuh paman. Ora cocok lawan panggonta luput saka pangrencana. Yen saka pitungku gampang, anggonku bakal amboyongi Kyai Semar mring negara Ngastina ning tinemune tiba kosok balen. Mergo anak lanange Semar ingkang wragil ya kuwi Bagong. Ngalang-alangi malah meta-meta nyumbari kelawan Kakang Penemban Durna kelawan aku. Sing tegese iki mengko bakale dredah munggah Pancabakah perkara sepele dadi gawe. Mula Ripalungguhan iki aja wedi kangelan. Cekelen Bagong lan Panakawan liyane supaya bisa mulus anggene Kurawa mboyongi Kyai Nayantaka. Nggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh. Nadyan to wancine barat riris kowe kudu budal nyekel Panakawan. Ih ngestakaken dawuh paman. Tublas. Layak to layak. Panakawan kendele kliwat jebul ana sing saguh dadi bodyguard. Satriya sisik ora pangling Antarja. Ya Pakde Surtayu aku ingkang adu arep kelawan kowe. Wah, ilang tata kramamu kowe ngoko kelawan aku. Tak dasanono tan wurunga bakal dadi Pancabakah. Ya. Ning tak jaluk kanthi banget kowe aja melu celeng boloten kebolatengen. Kowe nyingkira ngiwa ta wenengen kowe minggat to. Semar bakal tak boyong marang negara Ngastina kanggo srana. Men para sata Kurawa ngerti kelawan kautaman weruh karo pituduh luhur. Bisa nggadhuk kanugrahan nurbuating pangeran. Nyatane Ripalungguhan iki niatmu sing tulus ning malah nduk surung kanthi pakartimu sing ngawur ngawur-gawar gawe geger gawe gendruk. Kula kang mangkono yen nganti para sata Kurawa ora minggat saka Karang Kadempel ana wong tuwa sing tangguh giateng ndase piye sumangkahan rasa sasumbar
Bejadamu. Ah. Oh. Cak sirahmu ya. Heh. Kancane pirang-pirang. Ayo raminggat kelakon pecah sirahmu. Wah, ngentel ke. Wah. Ah. Hai. Ah. Oh. Wah. Wah. Oh. Wah. Oh. Wah. Wait. Yeah. Oh. Ah. Wah. Ah. Wait. Wah. Wait. Low. Wait. Yeah. Wah. Low. Ha. Hey. Oh. Wah. Wah. Dadane murup satebah sapa? Pangling karo ponamu pringgondani Gyatut Kaca. Wah. Yo, raminggat dadi klaringe pepekku. Maju gimbal ndasmu. Oh. Wah. Oh, dia. Rat. Rat. Wet. Wet. Wah. Wet. Pulo. Wet. Wah. Wah. Oh. Wet. Wah. Woi. Oh. Wet. Low. Oh. Wet. Wet. Oh. Ah,
gambar pisan. Wis marambah makaping-kaping bola-bali sata Kurwa anggere makarti anggere tumandang mung gawe isin. Ngrembyah kakehan cacah ngredo kakehan jiwa. Mung perkara bakal mboyong Kiai Semar wae parandene nganti nuwuhake pangorbanan akeh sing dadi gotongan. Ya. Bebeteng Ngastina senopatining praja bebantenge Duryudana Karna Basusena. Janji ana menungsa ketok kumledang. Jawil tanganku rambyar polo tak guroni batangmu. Wis ora ana pengarep-arep aku urip. Saben-saben digawa mabur karo tetuka, banjur wis teka ning dhuwur diuncalake. Aku iso nggambarake mesti bakal pecah sirahku tumiba ning watu gilang. Parandene bareng aku teka ngisor ditampani Gatotkaca digawa munggah meneh. Teka dhuwur yen wis ketip-ketip banjur diuncalake meneh. Ora nganti aku ceblok ning ndaratan tampani go munggah meneh. Teka dhuwur diculke teka ngisor go munggah meneh. Ing atase aku rung kober kramas kok dijak munggah terus iki arep iki. Ning nadyan bocah ning gandeng anake para Pandhawa ning tetep ngerti karo Subasita, ngerti karo Udanegara. Ketitik rampung perang karo Wakne Ngawangga banjur nyembah sesedokan apik kowe apik. Ning aja gembelo sirahmu.
Ripalungguhan iki ketanggor karo Ratu Ngawangga padha karo ketemu kelawan malaikat sing jabut nyawa. Mongsoh kowe ora krungu kondange Kuntadruwa sak lepaske ra jebel dadam tak goroni batangmu. Nyuwun pangapunten. Damar mancung mangcupet anggenipun Bandayuda. Wingi-wingi niku karang kadempelanane mung ayem tentrem, kawulane padha guyub rukun samat sinamadan daya dinayan. Nengenake marang gotong royong sampeyan dadi punggawa dadi penggedhe satriyane praja kok malah nyontoni bab ingkang rusak ngoten niku dhateng para kawula ning karep sampeyan pripun. Sing gedhe pangapuramu Kyai Semar kabeh iki ditindakake dening para Sata Kurawa merga anggene kepengin lan kumacelu amboyongi kelawan sliramu men enggal teka negara Ngastina nuturi mejang kelawan para warga Kurawa. Nggih, yen pancen niku ingkang mangkersake mboten langkung kula ngestakaken dawuh. Kula tak melu teng Ngastina. Kula tak njajal, kula tak budidaya yen ditunggoni Semar kira-kira Kurawa ana wawan apa ora. Wah, matur nuwun, Kakang. Kakang Semar bakal tindak endi? Nggih, Den Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Ing atase Kurawa niku jane duwe sedya sing becik gegayuhan ingkang utama. Mongko sing dituju pun Badranaya yen kula ora nglegani niki mangke kula sing bakale dosa merga ana wong sing bakal mertobat parandene kula malah mboten nyengkuyung. Nanging Kakang wis cetha wela-wela ngeglo tanpa warana panjenenganmu ki Panakawan Ngamarta. Mestine Kyai Semar apal karo lagak lagon watak pantune para Sata Kurawa ing rina tansah ngrinah marang para Pandhawa. Ingkang dadi jubriyane ngrasaku yen nganti Kyai Semar tedhak marang negara Ngastina banjur diarah patimu kelawan para Sata Kurawa tan wurunga Janaka sing bakal kapitunan. Nuwun sewu dadi wong iki aja sok duwe panggreba ala pikiran sing elek dumateng tiyang sanes. Nggih. Kejawi saking menika pati uripe menungsa niku mboten wonten tanganipun para Kurawa ning sedaya kapurba dening Gusti ingkang Maha Luwih. Kula tak bidal dhateng Ngastina. Apa kowe tega mentala kelawan para Pandhawa? Pandhawa yen nganti ndok tinggal ngibarate kelangan panutan kelangan saka guru ingkang santosa. Sakmangke sampeyan wis santosa ora kelangan panutan merga Pandhawa kudune wis dadi panutane wong akeh. Tanpa Semar sampeyan kudu dadi wong apik. Sembah pangabekti kula kunjuk paduka Kaka Prabu Ngamarta. Kadangipun Kakang Dimas Bagus Arjuna ndak tampa gawe bombonging rasa. Kakang Mas Ndodipati sungkem kula katur. Wah, jlaprong wis ndak tampa gawe bombonging rasa. Kepiye kabul kawusanane? Nalika semana si Adi ndak perintah miterang kanthi gamblang kelawan Kyai Semar nadyanto Pandhawa duwe
pirang-pirang kanugrahan wahyu parandene durung bisa nyebar marang katentreman tumraping kabeh kawula dasih. Muninggih Koko Prabu, kathah wewarah piwucal kautaman ingkang dipun paringaken Kyai Semar dumateng kula ingkang wosing gati. Saksampunipun tiyang menika nampa kanugrahan wahyu sampun ngantos namung hamangku asta nanging kedah makarti tumandang nanjakaken wahyu kala wau supados piguna tumraping bebrayan ageng. Sabanjure kepiye malah emanipun ripalungan samangke para sata Kurawa prapta wonten ing klampe sireng nedya mboyongi Kyai Semar supados nuntun para Kurawa tumuju dumateng margi ingkang rahayu. Nadyanto kula sampun dawuh dumateng para putra-putra Pandhawa supados nrenggalangi para sata Kurawa. Nanging Kyai Semar dinten samangke pilaur tindak kaboyong dhateng negari Ngastina badhe mulang dumateng para sata Kurawa supados Kurawa pikantuk nugraha wahyu. Dadi cetane ripalungguhan iki Kyai Semar wis budal diboyong ning Ngastina. Inggih Kakang Mas Lakar kadi mekaten. Aku percaya kabeh apa kang diputusake dening Kyai Badranaya kuwi dalan ingkang wicaksana lan bener. Kapan para Pandhawa bisa mandiring pribadi lamun to isih tansah tinenggan dening Kyai Badranaya. Mula gandeng ripalungguhan iki para Pandhawa wis gegem pirang-pirang wujute nurbuat wahyuning Gusti. Ayuh mituhu dawuh pangandikane Kyai Semar. Kawruh mau dicakake mungguing bebrayan agung supaya bisa mahanani rasa tentrem tumraping kabeh para kawula Yayi. Mengko dhisik sajroning Puntadewa sakadang lumaku. Lah kok iki ketemu kelawan salah sawijining wanita ingkang wis setengah yuswa parandene ngalang-alangi kelawan lakune para Pandhawa. Mengko to Nyai, panjenenganmu kuwi sapa Nyai? Batobat. Menapa kinten-kinten paduka sampun kesupen dumateng kula? Nalika sabibaripun para Pandhawa menika dipun kabaraken kobar wonten madyaning bale sigala-gala wonten ing kutha Pramanakati. Satemah para Pandhawa nalika semanten gesang papariman Wulandara nates rawuh wonten ing rompok kula satemah bisa saged ngisas angkaraning negari kula Ekacakra nenggih Prabu Baka. Menapa pangling kalian kula menika saking manahilan randhanipun Demang Ijrapa dene nami kula pun Nyai Ruminto sinuwun batur-batur. Jagat Dewa Bathara wayah Bathara jagat. Babar pisan ora nduga mono lamun to panjenenganmu garwane swargi Ki Demang Ijrapa Nyai Ruminto. Inggih kasinggihan sinuwun sembah pangabekti kula konjo. Ya tiba sepadha-padha Nyai. Raden Bratasena sungkem kula Raden. Wah, iya. Tak tampa Nyai Ruminto. Raden Arjuna sungkem kula. Ya padha-padha Nyai. Batobat. Ing antase sampun mukti wibawa Raden Janaka malah buluk kados mekaten lho. Iya, sakarep mulemu ngarani. Banjur ana wigati apa ndak sawang sigra mawa gita semuning gembol wigati krenggosan kang dadi napasmu. Yen cektosipun waleh-waleh menapa sinuwun gandeng nalika semanten paduka sampun kelampahan ngisas angkaraning negari Ekacakra nenggih Prabu Baka ingkang karem dahar daging menungsa
lantaran Raden Bratasena samangke satemah negari Kacakra menika suwung boten wonten ing ngedados pengayuman boten wonten ing ngedados Narendra jumeneng ayomi dhumateng para kawula. Sampun uda kawis nuwun sewu setunggal candra utawi setunggal wulan menika wonten kahanan ingkang aneh-aneh. Racaipun para kawula ing negari Kacakra mliginipun ing Manahilan kados gerah nandang toneng tawi lara edan guyu piyambak nangis piyambak yen petha wong mesti dipun antemi menawi wonten lelampahan ingkang kados mekaten menika sinten ingkang kula sambat sebuti kejawi namung paduka pepundhen kula para Pandhawa. Aneh kaya mengkono Nyai. Inggih kawontenanipun kanthi mekaten mekaten. Kula atus bingung mongko wonten ing Manahilan ingkang dipun sepuhaken menawi sak sedanipun Ki Ijapa menika nggih kula pun ruminta. Kula kedah kados pundi kula nyuwun pengayuman kula nyuwun pituduh sinuwun. Para kakung-kakung padha bengkerengan perang tanpa perkara. Inggih kados mekaten. Yen para putri menika batu-batu bat para wanita ing mapan wonten ing Manahilan menika nggih sami lagakipun menika nganeh-nganehi. Nuwun sewu racaipun menawi badhe magrib menika menawi siram mboten purun wonten salebetipun jeding ning sedaya wonten Jawi. Lha sampun merampung anggene musiram mboten ngangge sandangan menapa-menapa lajeng mlempak teng mriku lajeng hormat sesarengan. Mosok inggih Raden Werkudara. Delok aku kok. Nggih saged. Lakon apik kaya ngono. Batu-batu ben. Kira-kira ana prastawa apa Nyi Ruminta? Kula piyambak mboten mangertos lho. Kula nyuwun pengayoman sinuwun. Werkudara Arjuna. Sakna kabeh wahyu sing ndok gawa mungging bebrayan men piguna tumraping sesama. Kiai Semar
kaya lumaku wanci pangklong kepapat obor sewu bombong birawa rasaning atiku. Dinri palungguhan iki panjenenganmu kersa minangkani pamutahku rawuh ning negara Ngastina dandani morale para Kurawa. Mestine tanpa lidah sinambung banyu tinalang Bapa Durna paman Sengkuni wis matur kelawan panjenenganmu. Inggih sinuwun inggih. Kula ugi nderek marem, kula nderek bingah. Dene sampun tinarbuka kautamaning para sata Kurawa. Awit menapa? Luwih apik tilas wong elek tinimbang tilas wong apik. Nadyanto sampeyan niku pun kondhang sakadang Kurawa dadi sumbere kanistan ulekaning kamurkan, ning menawi piyayi kala wau kersa mertobat, ikhlas anggenipun sujud kalian Gusti menika sipatipun maha welas asih, mesti badhe paring pangapura dumateng titahipun. Banjur palungguhan iki kanggo nebus dosa lan tandha tobat Kurawa kudu piye? Nah ngeten, sampeyan pun numpuk bondo pirang-pirang nggih. Sampeyan sakadang wis dadi ratu ingkang sugih, mongko kesugihane sampeyan niku saperangan hake wong cilik. Mila saking menika mangwiwiti nggih, mangwiwiti nyisihke bondo sampeyan sithik-sithike. Loro setengah perangan bandamu wenehna marang para kawula ingkang butuhake niku wiwitane kedangaten. Sasampunipun mekaten sampeyan kudu bisa nginger jejengke adil tumuju marang kautaman, men para kawula anane mung marem lan mesem guyu, ning mangwiwiti kanthi zakat rumiyin. Cocok karo gambaranku. Aku kepingin dadi wong apik, Kurawa kepingin dadi wong becik, ning entek-entekane kudu nglilakake bondo. Mongko bondo donya Brana Picis iki ndak regem mergo aku anggene banting raga meres kringet nata marang wong sak negara. Ya mergo aku akeh jejiban sing tak sandang mulut memper lamun to. Aku duwe Brana Picis kanggo ijol anggenku mikir karo wong sak negara. Kyai Semar ki kebangetan. Mongko wis kinudradine jagat menungso sugih miskin ki wis dadi pepancene Gusti. Ning kenapa wong sugih-sugih kudu dana driyah marang para kawula? Iki mengko mundak dadi pakulinan. Wong cilik ora gelem nyambut gawe mergo njagake bondo paringan saka penggede. Ora patut babar pisan aku ra nggugu. Yen ra nggugu nggih sampun, kula dugi mriki mboten saking karep kula piyambak. Ah iblis lanat, kowe nyenggol rasaku Kartomarma ajar dipul iki. Wah. Semar kowe luput. Kudune ngibarate wong nuntun, wong sing ora weruh dalan kuwi aja kok njur langsung mlayu banter. Ning dituntun alon-alon kok weruh-weruh para Kurawa ndok perintah nyisihake bandane ngono ya do kaget mergo rina wengi uripe kuwi kami bandanen.
Nuwun sewu nggih. Kurawa niku ngibarate kaya nun sewu watak. Watak niku angel tamban-tambanane, beda kaliyan watuk niku gampang. Para kula sejatosipun gumun setahun jembleng sarendeng. Pandhawa kalih Kurawa niku janjane padha. Yen Pandhawa duwe Semar lan Ratu Ndarawati, Kurawa niku duwe Resi Bisma, duwe Resi Durna, duwe Sang Yama Widura, Resi Krepa. Niki pancen nuwun sewu. Semune uripe Kurawa niku sampun kebuntel kalian nafsunipun tata gelar nika menungsa ning sejatine iblis ingkang areraton. Kowe gething karo para Kurawa. Kula mboten ate gething merga watak ngoten niku pun dadi adiling kodrat. Malah anane Kurawa ingkang angkara murka niku malah ndewasake momongan kula para Pandhawa. Yen ngono aku ora kleru, aku ora luput merga pancen ya para Kurawa wegah nampa warah nampik marang piturut becik. Elek-eleke wong yen rumangsa bener kaya sampeyan niku. Sampeyan niku ya melu ngrengga ngibarate melu nandur. Kurawa tumangkar kamurkane sing melu nandur niku sampeyan. Kok bisa? Nuwun sewu. Nalika sampeyan mulang dumateng para Pandhawa Kurawa nalika isih timur, nalika isih nem. Kemutan apa mboten Kurawa Pandhawa mangprintah supaya nyerang negara Pancala mbondo Prabu Drupada kaliyan Patih Gandamana. Nika janjane lak sampeyan niku males to. Merga mbiyen nate diajar kalih Gandamana satemah rusak budayane nganggo, carane sampeyan males liwat para Pandhawa lan Kurawa bedah negara Pancala. Tegese sampeyan niku anggene mulang para Kurawa Pandhawa pun mang wiwiti mang bibiti kanthi cara memungsuhan. Mula raneh ramukal Pandhawa Kurawa wit kuncung nganti gelung ranate rukun merga ngilmu sing mang sebar niku kebak rasa memungsuhan. Lambemu mingkem mawon. Kabeh wong kok wulang, kabeh wong kok wejang. Klebu Durna ki pendhita pepetingan parandene isih kok kandhani kaya ngono. Kowe bali ya kowe minggat ndak nyuda kawibawanku. Yen ra minggat ketiban jemparingku ora coplong, mripatmu tak goroni batangmu. Pengen roh kaya apa ampuhe Durna. Dindi. Ngapa Werkudara kowe mbelani Semar? Aku ora mbelani Semar ning iman karo Durna guruku. Tak lepasane jemparing. Mesti wae Semar mati ning apa kudu kaya mengkono kuwi lelakone. Guru Durna kuwi piyai pepethingan. Aku mbiyen iso weruh karo jati diriku entuk kawruh kasampurnan iki mergo kok tuntun. Dalan kasampurnan ripalungguhan iki wis tak gegem. Nesta patrapmu, nesta tumindakmu, yen mung tanganmu nduk regeti nganggo pusaka kanggo merjaya Semar Badranaya. Gandeng Semar ki kawulaku. Semar ki warga ning negara Ngamarta. Aja Semar sing kok pateni aku Werkudara pecandhasku dhisik. Anakku ki. Setan awas mirang-mirangke wong ngawonggo. Wis cetha ngiglo tanpa warana, aku ki betenging praja bantenge negara Ngastina Senopati Yayi Duryudana. Yen ana geger prastawa ingkang kaya ngene iki parandene ora iso ngrampungi mendah kaya apa sorake wong akeh. Semar,
kepeksa aku tega mentala upama ana dosa tak sanggane dhewe. Kira-kira yen pancen kowe ngaku dewa ngejawantah kuat nampani Kunta apa ora? Janaka ngopo? Lemah bengkah nyelo-nyelo. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Menawi paduka badhe mrejaya dumateng Kakang Semar kula rumiyin kemawon ingkang nyuwun pejah. Tek ngono tembungmu inggih. Sampun dados sumpahing para Pandhawa gesangipun Pandhawa kangge ngayomi dumateng para kawula dasih kalebet Panakawan Kakang Semar. Menika simboling para kawula Sentana Praja pejabating negari mboten saged makarti menapa-menapa tanpa donga pangestu lan panyengkuyungipun para kawula kadhi Kyai Semar. Yen tila paduka badhe mejahi kula kemawon, kula ngalaken dada kula lila lan kula mboten tega nyawang menungsa tanpa dosa wong cilik sing dadi korban kamurkane penggedhe. Oh. Kandhangipun Kakang Adi wong bagus Janaka. Aku iri karo kowe Arjuna. Kowe dadi satriya utama merga rina wengi dikumpuli lawan wong apik-apik, disrawungi karo wong becik-becik. Sang Resi Wiyasana Tandrawati, Kakang Badranaya kuwi wong apik kabeh. Beda kelawan aku Nadyanto, pun Kakang lan Si Adi kuwi tunggal ibu nanging lelakone beda. Pun Kakang rina wengi kemul kamurkan lan kanistan. Aku ngrumangsani merga edan karo jabatan kepengin duwe kelungguhan merga aku wong sudra. Satemah diangkat derajatku karo Duryudana ning saiki aku malah dadi kesetih kamurkan Yayi. Piye lelakonku iki Janaka? Koko Prabu ngawongga nuwun sewu. Menggaing Arjuna menawi para Pandhawa rinten dalu menika kempal kalian wong apik, Pandhawa dadi wong becik menika sampun tinemu lumrah. Benten kalian paduka kiwa tengen ngarep mburi ngisor dhuwur, paduka menika namung srawung kalian kanistan lan dedusan ingkang dipun tindakaken Sata Kurawa. Mila saking menika Janaka dadi wong apik memper merga kiwa tengene wong apik paduka ing atase kiwa tengene wong murka nanging taksih ngrengga dumateng jiwa satriya ingkang utama. Paduka menika mutiaraning para ratu, mutiaraning para satriya Koko Prabu. Kula ingkang meri kalian paduka Koko Prabu. Para Pandhawa teka neng kene semuci suci adol gendung rumangsane kaya menungsa sing tanpa dosa. Werkudara, opo kowe teka neng kene padha karo iwak kecemplung wuwu, kari goreng, kari ngejur, kari ngremuk?
kakangku. Nadyan kabeh samubarang kanistan kok tindakake kangge njaili Pandhawa ning aku ora srik, aku ora gething karo kowe. Mergo ngrumangsani aku ora duwe bapak, aku ora duwe wong tuwa sing ngukir jiwa raga. Kowe tak anggap wong tuaku, kowe ndak anggap pundhenku. Aku ora bakal males yen kowe bakal mateni aku patenono. Aku lega lila, ikhlas lahir batin. Pak! Niku sing apik, niku sing becik, landhepe gaman niku kalah karo sucining ati. Santosaning raga niku kalah karo weninging rasa. Niku sing apik nggo ngeten niki sakwise para Pandhawa niku sedaya sami nampa wahyune Ilahi, carane ngecakke nggih ngeten niki. Niki wa sing wigati men jagat pinaringan tentrem, nggih. Tentrem niku dumunung wonten ing gedhene rasa syukur. Dene lampahan ingkang dumados ing sadhengah titah awon sae bejo cilaka mulya lan rekoso niku wontenipun sejatosipun namung nikmat yen uripe menungsa tansah direngga kanthi rasa syukur. Dados tiyang badhe syukur niku mboten kudu gadah omah sing megah, tetumpakan ingkang mewah, ning dununge syukur niku mapan wonten rasa cukup. Kejawi saking menika uripe menungsa kudu tansah eling yen kabeh kang dumadi niku sampun kinudrat dening jagat pinurba dening Kang Kawasa supaya rasane menungsa tebih saking gela kuciwa nanging atine mung tansah ikhlas tut wuri kersane Hyang Widi. Mula urip niku mboten perlu ngitung tuna lan bathi. Urip niku mboten kudu ngitung tuna lan bathi, merga sejatine urip niku bejo. Lamun ta uripe linambaran rasa syukur. Mila mulyane niku saka rasa syukur, sugihe saka rasa cukup, mareme saka rasa panarima, tentreme saka rasa sabar.